Piye Pak Hansip? Jawil-jawil barange. Nek njaluk tulung gelem ora nungi. Gelem nek kon nulungi yo menungso saling tolong-menolong. Ning mosok Hansip njaluk tulung, kudune Hansipe ditulungi to? Pak kemahep tulungi nek ora nyenyak nangis. Nangis. Aja kok ngono Pak Hansip. Nek piang nangis, melu nangis tenan. Bang ora isen tenan, wis gedhe kok ngono nangis. Glek-glek piang grung supit. Kok genah nek nyong grung supit Pak Hansip. Ngintip mesti to gek nyong pas ngising. Usah aja bahas kuwe. Intine nyong iki tulungi. Ya wis, kene jagung kene tak tulungi. Arek njaluk tulung apa Pak Hansip? Omong karo nyong. Kene iki pakar pertolongan. Oke sing njaluk tulung karo nyong iki. Nek sing njaluk tulung karo samane berhasil apa ora? Yo gagal, mosok tak tulungi berhasil mustahil Pak Hansip. Wah, nyong dadine kaya ora sida njaluk tulung saman, Aja kok ngono wae, mending tak tulungi nyong. Berhasil. Wis pokoke rasa ngenes. Omong arek njaluk tulung apa karo Ido Taang. Ngene lho, nyong ndek HP kiye tak didol, ning ora genah carane ngedol. Nang unal-unale nyong ya iso, ora genah carane piye. Juk ya njaluk tulung nyong Pak Hansip. Aman, serahkan. Ndi HP-ne delok. Tak cek dhisik. Ke normal, nyong njaluke payune 1 juta. Mbek piang didol 1 juta 200 luwih, turane mbek piang. Pokoke nyong resike njaluk 1 juta. Yo, tak tulungi. Sik, tak posting nang Facebook. Ke Gojek, tak cek HP sik nang jero ya. Enteni kene. Di Pak Hansip, HP-ne tak potokake. Ya Pak Hansip, wis tak posting HP-ne. Engko nek ana sing ngenyang mesti WA sampean, tak pasang nomor sampean. Ya, terus ya, sesuk sarapan nyong. Kira-kira jangan opo akon-akon sarapange. Biasane mbok nek iso-isoe jangan ae, jangan temu godhog. Wah, ora doyan Pak Hansip nek temu godhog. Nyonge doyane rica-rica kempo lembing. Suara ngawak. Wis turun ya, engko nek ono sing WA tak cek dhewe. Mun tak bali sik. Nyonge priye to? Muni kon ngedolake HP Pak Hansip kok malah cek dhewe. Jan goblok. Nyora sido pati 200.000 nek kok ngene iki. Jo, wong ngentak duit nyong, yen gaji akeh tenan. Wong sombong pendhe. Ora butuh duitmu. Duit haram kok. Sombong. Tenan nyong gaji akeh tenan. Arek tak guak maneh man duite. Dikirene pamer mau opo? Jal kok Facebook tak nganu ndelok jual beli HP. Ini wong sugih kok buka Facebook nilainya. Kok koyo apik ya, Lumayan nih pen, 1 juta doang. Kok 1 juta ya, nyong goleki regane 5 juta, tekak 10 juta. Duit nggo nyong men kelong men karo entek ngono. Iku jan wong sombong lho. Dhewe nggo duit piro to? Tawani sing 1 juta ora gelem. Ya tok ndek duit 1 juta wae. Ora apa-apa sing penting wani sombong. Dhek nek kudu menungso pen, tak pakake kono kene nang bonbin men pangan macan. Kok duit 1 juta enggak tuku 5 juta. Wes ki langsung tak WA wonge dinyang gelem to 1 juta HP niki. Ya ngarapi dhewe, iya nyong gelem 1 juta.
tak langsung COD cepet di WA COD nanti. Yo oke tak WA. Cek delete. Wong ki gentes 2 menit yang lalu diposting. Teni ya. Ki wis bales. COD jam 4 ki me jam 4 mangkat. Ya. Wis kena to tempatnya. Mangkat. Yo nyung genah tempatnya tak COD sih ya, tak mangkat sih. Sing cok dhewe piye tak dinas mau ra teko-teko nyung wis mau. Batok wis kena ra teko edan. Kalau Hansip nang kene cah cilik nang kene dhewean ilang payah. Jar nyung ra makani ya kok. Cah cilik nyentak-nyentak karo cah gedhe. Gedene dadi opo? Kualat, syukur. Ana wong menghina satwa kualat. Sama nganggep nyonge satwa Pak Hansip. Cok bener piang iki. Kabeh wong kenapa nek sampean satwa. Tapi yang arene tujuannya apa? Bendino ngintili nyong. Kah temen ngintil samang Pak Hansip nyerene anak COD HP. Nganyari HP nyonge darani kok. Nganyari ci. Nganyari HP enggak ya, Cepet. Nyong ke adol HP ra di duit. Alah, cah cilik wis arep adol HP. Yo akoyo opo gedene iki. Ben ra mau cek karo nyong ah. Nyong kena COD karo wong, enteni pel mau. Piang COD HP, piang si adol HP Pak Hansip. Golek-golek nyong sing tuku. Yang Facebook apa? Nyong Facebook Stephen Blaem-blaem. Piang sapa Pak Hansip? Yang Facebook Stephen Blaem-blaem. Nyong Pak Hansip penunda lapar. Jadi cewek pun si COD. Biasa nuku HP ning nyong. Jebul karo samang Pak Hansip. Ning saya ring Soeb nilai HP ni Soeb ke Facebook Kang. Jebul COD karo samang. Wis asli kok kapan COD karo dhek. Nanti kok dhek. Wis ramang kaki yang ngecipret. Delok HP-ne. Normal ben. Awas janjiran normal Pak Hansip. Aja konang wae ben. Dek kenapa ora nang donya anane sing ra normal tok utuke dhek. Nono liyane wela-wela. Jadi ngecipret ya kok iwak cupang. Allah. Intine jute ke 1 juta transfer saiki nyok bali aduse. Kepriye ke HP ke selfie kok ngene. Nyong sing maune rupane ganteng, ge foto dadi elek rupane nyong. Kena aku ngene mesti HP bobol. Jan dapusi karo Pak Hansipnya jan ra trimo. Iso wae nyong rugi 1 juta. Kiamat. Action. Wah nyong ora doyan Pak Hansip nek tuku godhog. Nek nyonge doyane rica-rica kempol opo kayaknya mas kepikiran. Hal ini meneh. Action. Ke normal pokoknya ajar 1 juta. Kadang gak didol 1 juta 200 luwe. Tapi pokoknya resiki nyong. Rokok kok RC nyong jam 1 tahun lo dadi kan. Hal ini meneh. Ah, kok tok 1 juta ya? Nyong goleki regane sing 5 apa 10. Namkain nyong. Wong sobok. Baleni. Sen. Nang awake wis tuwa. Sik tak bali sik. Engko nek ono sing lah tak cek di dhewek. Terus ya. Sopo sik kon nunggu. Nyong anggarepi dhewe. Iya nyong gelem 1 juta. Nyong nyai tok nggarepi dhewe. Iya tak langsung Kan. Kok piye sing cek udah tak didoni mau. Nyong tak pel ora kena. Ate saiki wis kena. Jara teko.